Pak, tugas menika dipun kumpul dina pinten? Dikumpulno dina Jumat, Nak. Kula dereng saged ngerampungake tugasipun. Nyuwun pangapunten sanget. Ora masalah. Penting ngerampung sak cepete. Menapa tugas punika saged kula kumpulake minggu ngajeng? Bisa. Nanging aja lali diselesaike tenan nggih. Kula sampun nyerat tugasipun miturut dawuh panjenengan, Pak. Ya, apik. Tinggal dikumpulno wae saiki. Kula boten mangertos carane nggarap tugas nomor sekawan, Pak. Kene tak terangno, rungokno api-api, Nak. Menawi paring idin, kula badhe nggarap tugas punika bareng kanca. Ya, ora apa-apa, sing penting ngerti carane, Nak. Kula sampun ngirim tugas lewat email, Pak. Menawi sampun mlebet, wis tak cek, wis mlebu, matur nuwun nggih, Nak. Kula nyuwun pangapunten amargi terlambat ngumpulake tugas, Pak. Ya wis, sing penting wis dikumpulno saiki. Menapa tugas minggu kepengker dipun nilai ugi, Pak? Ya mesti kabeh tugas tak nilai. Menapa tugas sabanjure saged dipun paringi dinten punika, Pak? Ya mesti kabeh tugas tak nilai. Nggih pun, Pak, matur suwun nggih, Pak.